Loh, kenapa Mas? Otomotif. Kan sama-sama bisa ke mekanik. Lah ya tahu, aku biar mesin loh. Aku bujukan aku biasanya malam pertama tuh buka orang. Loh. Lah. All ini ngotot. Berarti wae ganti kabel. Oh, berarti urusan mesin. Itu mesin. Iya ya. Alus manis nang Janipun ngeten dados pendampingi Pak Arif men cocok nggih. Nggih. cocok banget. Aku lagi iki lho nganggo kerudung cantik. Cantik Lah sekali. iso nabrak didi kok. Ngono bae iki kok koyo bocah wedok kakek ngombe jamu garan ngosek ngono lho. Bang ngalor Itu tuh namanya aktif. Emang jenis manusia tuh macam-macam, ono sing anten. Iki rada sudo iki. Iki biyen aktif lho, anggere nembang lu menek terop. Malah. Golek isi kodang jenan. Upamane Mas Kluthuk kuwi untuk bojo kaya Mbak Elisa kira-kira piye Mas? Iso, Pak. Saya yakin saya Jodoh ki ora ngerti lho. Kuwi orang kersane pangeran lho. Orang ngerti ya, tapi saya tidak akan meneruskan hubungan kula kalian Elisa, Pak. jodoh rezeki pati derajat pangkat suminding sani Ya Gusti, tapi kowe nek nerak takdir apa ya arepe teka. tapi tetap orang tak telak. Lah terus Aku orang tak telak, panjang aku moh. Kuwi mesakne engko keturunanku. Lho kok piye? Lah ngantek Elisa Putih aku ireng lek rabi. Sobat duwe anak koyo loweling iki. ayo pakai krim, zaman kan sudah modern. Krim iki malah Skincare. skincare iki kurbane bojoku. Bojo ki wong desa nggih skincare. Iki siang malam gede bareng saiki wong putih belang kek. Yo Wong desa malah apik ngono. Apik, cepet. Apik ngono malah hujannya lho. ya nek aku ya. Ya aku juga ya. Iya ya. Jane kamu naksir aku enggak sih? Mau jare megah, konco nyedak-nyedak. Ya di dalam hati itu seolah-olah kita itu Oh ngono lah. Tapi apik-apik Mbak. Ya aku milih klitik lah. Bener Oke. putih klitik, gagah klitik kok. awakmu lek pilih kritik berarti aku waras. Omonganmu ra penak lho iki. Lah iya bener toh. Karena apa? Menyelamatkan sebuah tahta rumah tangga. Nek nganti karo Mas Kluthuk itu salah. Heeh. Loh, tapi dia tahu loh. Kamu harus tahu patah bahasa Inggris. Don't look from the outside, but from the heart. Wah, opo? Iki awakmu ora lho. Don't look from the outside, but from the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hati. Loh, iki ganteng oleh. Tapi dulu kan aku nggak ngerti. Loh, tapi aku kira itu kelek. Serasline aslinya aku ya bosok asli. Ya padha wae kok iso. Ini menyelamatkan tok Gus itu Gus. Heeh. Pami Pak Arif tindak kalian Ibu. Waduh Bapak Kepala Sekolah. Nggih. Pak Irif, Arifin kalian Ibu. Bu Arif. Bu Arif. Enak. Waduh Pak Dasar tindak saringan kalian Ibu Dasar. Dasar. Indah. Waduh Pak Cahyo, rawuh kalian Bu Cahyo nggih. Bu Cahyo. Indah. Mas Klitik, kenapa kalian sinten? Niku kalih Bu Kliti. Nggih. Tapi aman toh. Kok aman piye? Justru selamat dari sampean. Lah nyapa lah? Pamane, waduh Pak Kluthuk. Iki. Lho, lah menika kok kalih bulu kutuk. Ora penak. Loh, lah iya nyapa kalau barang. Tak mau tak pengen dulu. Ya gitu. Nyandeng bisa dadi Ya tapi ajae kuangen nembang to, Mas. Tapi buktine melu nembang ngono. Iya. Pamane larase pas so. Iki bengi lah ulang tahun. Ulang tahun SMK. Bikin yo, Bengi iki lah ulang tahun. Jajal. ulang tahun SMK PDSI. Dua
Mari kita sama berdoa. Mudah-mudahan semuanya panjang usia. Iso lho jane yo kena lho. Bapak pas-pas Bapak Arif. Bapak kepala sekolah naminipun Pak Arif. Ayo tembangnya terus e. Terus ke. Arif. Pak sekolah mame Pak Arif. Ayo. Pak Arif. Saben bengi melek ora kriyap-kriyip. Waduh ya. Senengane ngunjuk miksa grip. Waduh. Kudu sak cetuke iki. Ayo. Nah ngono. Kok gak ngemen dodol. Enggak, ini salahmu jare pengen nembang kok. Ayo. Manut Insya Allah beliaunya Arif. Oh, lembah mana Arif bijaksana. Ya. Podang kuning. Saya kirimkan juga buat Pak Eko Bilowo dari Paguyuban, Surukubeng, Bekasi.
Yen jangan duduk hati keberangan. Ora mandul hatiku saya kedua. Tak senani sekan Mereka Pak Dasar mungkin dandesaken renon ing benggale. Urang. Dak to itu. Cek sound. Hei. Sik di style sik. Piye iki? Tok dong, dang gentu, dar. Sindene yo he ngono. Nah, cek sound. Malah warap adan kuwi koclok ora. Engko sasuwi tak salati lho engko. Ono ya tak ra iso nyambung. Enteng. Segone metu. Sik. Tuk. Kowe rasa ngurusi panganan. Ayo fokus iki, Tuk. Ayo fokus, Tuk. Oke. Ora pas sih lho. Dor. Muni lho. Dor. Ora pas sih lho. Pas lho. Dor. Masa Allah. Dor. Dor iki lho bareng. Nah, Ini lah. ayo Dik. Empet-empetan nih ngopo iki? Panggungnya jembar lho. Nah, Ketlung. tung. Salamullah. Ala Salatullah, salamullah. ala Yasin Habibillah. Ala yasin habibillah. Sekop. Ora nek kentrung sekop-sekop lho. Wong religi Keprok. mbok wis sekop-sekop ya ngopo? Ya. Tung de. Di. Siji-siji sekepo ngaji. Loro-loro ben ora bodho. Telu-telu golek ilmu. Telu loro siji ndek dawe Pak Yai. Jol. Ala elo Rasulullah. Iya. Ayo. Iso gampang ra iso nyuling. Iso nyawang ora iso nyanding. Kompak. Iso nyuling ora iso ndemung. Iso. Nyeketan. Ala elo Rasulullah.
Awake gedhe gagah pideksa, piantune putih ora gelem rena-rena. Ape. pitik lurik tuk ngencok pira.